Mak info, iki saiki ku posisiku nang kene Mak ya. Air terjun Gedung Biru. Iki lokasi ini nang Desa Kali Tengah Pangurjo Blitar. Nyuwun ya piye ya? Ya alami kene. Kok ya tinggi lereng kowe mak hawane jan sejuk pol. Ya lek ngene sederhana, wong nek ciut banget iki. Kene iki dalan Mak ya, dalan. Iki dalan, tapi ya dalan sepi banget mergane dalane wong desa. Iki rene ya dalan paling ya ketok iki dalan dingin bawon. Nah, lokasine ngendi? Dadike Kali Klatak, jembatan Klatak kae, jembatan sing perbatasan Desa Serang Kali Tengah kae lho. Lore jembatan pas kae iku kan enek apa jenenge? Cor-coran sing arah Ngetan, itu sampai Ngetan. Kurang luwih ya 700 meter kowe teko kene iki. Ngliwati dalane ya iki ya. Air terjun Gedung Biru. Blitar meneng-meneng jane spot-spot wisata, spot foto yo akeh. Ya tapi kacake sing urung terumat, akeh sing urung ngerti. Gua-gua jane yo akeh. Iki lek misalkan omahku cedhek nek kira-kira aku bendina diglon iki. Oh, enak jane ning kene wisis lah kira dan karo ngopi karo ngerokok ketok ya apa enak. Yo maco ning pinggir dalan. Ya wis ngono gendang di gas Mak ya. Pengen santai ngopi, nggo rokok. Tapi lek mancing kita ora nek iwak nek kene. Ya wis ngono. Tes.